niate niki ikhlas tulus niki insyaallah apa yang menjadi keinginan kula panjenengan sedaya akan dipenuhi antaranya awake nyogora awake manusia. Amin ya rabbal. Ikhlas ini memang ikhlas. Jadi memang ikhlas ini memang sangat dibutuhkan ya. Sebab nek kula panjenengan sedaya niki apa-apa tidak bertendensi dengan ikhlas niki berarti sia-sia ya. Jadi an-nasu kullu halqa illal amiluna wal amiluna halqa. An-nasu kullu halqa illal amiluna wal alimuna halqa illal amiluna wal amiluna halqa illal mukhlisuna. Jadi menungsa niki rusak, wong sing duwe ilmu ya rusak. Rusake wong duwe ilmu, wong pinter, wong alim niki ya rusak, Pak. Apabila wal alimuna halqa illal amiluna, apabila ilmu niki boten diamalaken. Ngoten Pak nggih? Jadi panjenengan oleh ilmu sesuai gambar apa endah rusak. Ya. Kata sangat orang-orang yang alim, orang-orang sing pinter, tapi kadang-kadang karena tidak diamalkan, ya, tidak dilaksanakan, niki akhirnya rusak, punya cedera. Ya. Dan niki endah kula panjenengan sedaya orang yang rusak, punya ilmu walaupun sedikit diamalkan. Wal amiluna halqa, orang-orang yang ngamalna rusak, Pak. Wis duwe ilmu, wis diamalna, tapi ilal mukhlisuna, orang duwe keikhlasan ya rusak, Pak. Nah, jadi endah rusak wong panjenengan duwe ilmu, sausé duwe ilmu diamalaken, sausé diamalaken bertendensi dengan ketulusan, keikhlasan, Pak. Niki boten rusak. Duwe ilmu diamalaken ikhlas, niki insyaallah boten rusak. Ikhlas kertas Pak nggih. Ikhlas tulis gampangane panjenengan ngamal moga ora usah dieling-eling Pak, ora usah dieling-eling. Kayak nyong iki bangunan masjid nyongen simen 200 sak mboten usah dieling-eling Pak. Nah, kayak nyong iki lek bangunan masjid Baitul Salamah nyongai duit 30 juta mboten usah dieling-eling. Niki sing namine ikhlas. Kayak dene panjenengan buang kotoran, apa pernah dieling-eling? Kayak nyong buang kotoran di nabiyen di tanah jam semene. Kan ora bayar. Niki namine ikhlas Pak. Nah, monggo kula panjenengan sedaya niki endah dadi wong sing betul-betul tulus ikhlas, tidak punya tendensi apa-apa. Mengko panmelu ning burine, Pak, panmelu ning burine. Wa kata Basani bin Abdullah bin Umar al-Khattab bin Umar bin Khattab ila Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Iklam ya Umar, iklam ngerti sira ya Umar ya Umar. Anna Allah satemene pitulunge Gusti Allah lil abdi maring kawulane Gusti Allah biqadri niatihi kelawan kadar niate wong mau. Jadi Gusti Allah taala niki pangain pertolongan, pangain pitulung tergantung niate kula panjenengan sedaya. Semakin niate kula panjenengan sedaya semakin sae, maka pertolongan Allah Subhanahu wa taala semakin sae. Ngoten nggih? Jadi wis tergantung awake nyong. Angger nyong kabeh iki betul-betul niate apik, Gusti Allah akan memberikan balasan yang lebih daripada apik. Nah, mohon orang percaya dibuktikan wis Pak panjenengan. Nah, niki Allah Subhanahu wa taala inna awanallahi lil abdi biqadri niyatahu. Saat temene pertolongan Gusti Allah taala niki atas dasar kemampuan niate wong mau. Faman maka utawi sapane wong khalasot kang bersiakan sapa man niate nate man. Tama maka sempurna apa Allah pitulunge Allah Subhanahu wa taala. Dadi nek kula panjenengan sedaya niki niat sempurna, Gusti Allah taala niki bakal maringi pitulung kesempurnaan dhateng awake kula panjenengan sedaya. Waman nakosot waman maka utawi sapane wong nakosot kang kurang niat tau niate man nakoso anhu nakoso maka kurang anhu saking man apa aunallahi pitulunge Allah biqadri dalika kelawan kadar mengkono-mengkono nakoso anhu. Pada bae panjenengan kula panjenengan sedaya niki niate kurang tulus, kurang ikhlas, ya Gusti Allah kan ngurangi Pak, ngurangi pertolongannya datang kaulane Gusti Allah.
Jadi yang kula panjenengan sedaya pertolongannya ini memang maksimal, Gusti Allah akan memberikan pertolongan juga maksimal. Ketika kula panjenengan sedaya ing dalem niate niki kaya ragu-ragu, ya kaya kurang mantep, ya Gusti Allah pan maringi pertolongan ini kurang mantep. Jadi kabeh niki atas niate kula panjenengan sedaya. Mulane monggo kula panjenengan sedaya niki supaya setiap amal, setiap perkara suatu niki memang kedah disertai kelawan niat ingkang tulus. Wa kutizada lan padang ngalapa sira kabeh azada ing sangu kamilan kang sempurna. Fa inna safara maka satemenen lelungan fil akhirat ing dalam akhirat iku baidun ado. Jadi kula panjenengan sedaya gesang teng alam dunya dikongkon lur sangu Pak. Sangu simpan digawa mati. Semakin perjalanan kula panjenengan sedaya semakin jauh, berarti sangune nyok kudu semakin kathah. Ngoten nggih. Panjenengan mari Brebes karo mari Cirebon, kira-kira sangune akeh pundi, Pak? Akeh mari Cirebon. Mari Cirebon karo mari Jakarta, pasti kata mari Jakarta. Semanten ugi panjenengan gesang teng alam dunya. Paling ukurannya Kanjeng Nabi memberikan standar ukurannya nyong kabeh ini paling sitin wasabain kisaran 60 sampai 70 tahun. Kan berarti berat. Saniki ada tiang sing umure 70 tahun lebih ngoten Pak. Niki ibaratnya wong dengan bonus, biasanya bonus niku kata mboten Pak. Ya kalau ora akeh menah bonus. Bonusnya paling pirang persen lah. Biasanya kayak anggar moni misalnya toko-toko atau mall-mall ini memberikan bonusnya sekian persen. Biasanya reganya harus dinaikin apa? Jadi bonusnya besar sekali. Padahal reganya harus ditingkatkan. Dan ini tentunya kula panjenengan sedaya niki sangu simpan digawa mati. Karo sangu simpan digawa urip niki mestine luwih kudu luwih akeh simpan digawa kejar mati. Nah, sebab napa perjalanan kula panjenengan sedaya niki urip ing alam akhirat, urip ing alam barzah niki luwih suwe tinimbang urip ing alam dunya. Jadi baikun niku adoh fi hayatil taufi dalam katobe susah ya. Jadi kula panjenengan sedaya niki lan dunya ta bakire akeh umpamane kula panjenengan sedaya badhe ki ora duwe ora tau kena klambi anyar ya Bu ya. Ya ora apa-apa ya lu bakire akeh beka masana beli sampai orang klambi anyar. Tapi kalau akhirat apa batire panjenengan apa? Ya, batire jenengan tangganya tidak mau tahu. Ya, anak-anaknya orang mau tahu. Sing bisa batire panjenengan orang liya amalia panjenengan ketika gesang teng alam dunia. Jadi yang kena kula panjenengan sedaya orang duwe amalia teng alam dunia berarti nyong iku hampa. Istilah harapannya tidak ada. Bulan ini monggo kula panjenengan sedaya senyapang, masih diparingi sehat, masih diparingi waras bergas, tenagane akas, bekakase akas, monggo dimanfaatkan hingga maksimal. Nggih. Aja nganti kula panjenengan sedaya iki dadi wong sing kapitunan. Aja nganti uripe kula panjenengan sedaya panuju maring alam barzah, menuju alam akhirat niki menjadi orang yang kapitunan. Sama pune Pak, sama pune. Disempat-sempat ya. Aja nganti kosong blok. Ya. Kula panjenengan sedaya niki tidak malih gesang niki teng alam dunya niki hanya bersifat sementara. Ibarat wong kaya tamu ya. Tamu kuwi ora ana tamu suwe nemen. Tamu kuwi biasane anggere wong dari tamu. Tamu kuwi panjenengan dadi tamu niki anggar panjenengan anak tamu niki minimal disuguh sim apik niki saterengna. Wong tamu kuwi tekane nggawa rahmat, balike nggawa pangapura, nggawa dosane tuan rumah ngoten nggih. Dadi anggar panjenengan anak tamu ya ora usah
bingung orang sampai tertinggung panas tamu pada tanah orang sasana nih bapak sana nih baik ya anak waktu digodok ya dikirani bodok kelapa sebelum dua berfungsi itu orang wah godok ya orang mombot ini bodok teh aja ya orang mombot-mombotis panjenengan anak tamu disuguh sama mampunya. Kalau memang punya kemampuan yang luar biasa dari 3 hari ini biasanya wong tamu ini maksimal 3 hari Pak, belum dina maksimal tamu ini kudu berpikir nyong kudu balik. Nah, biasanya anggar dina yang terakhir niku sing biasanya misalnya jahare lauk tempe sing terakhir gue diistimewa kena lauk bisa lauk sate berbagai diistimewa kena ngoten aja minggu pertama lorot berada tahu nomor telur itu bisa kalau terus kula panjenengan sedaya supaya mengambil bekal simpan di gawa mati wa afibil hamlilan pada ngenteng nasiro alhamli muatan hingga ban dikasih hak mahmulaka minat dunia nyong kabeh niki dikengken nenteng nak maring urusan gawanan sebab kenapa wau praune bukan bocor ya laute dalam kemudian bebannya berat kan khawatir kan mulane beban praune niki enggak aja terlalu berat berarti nyong niki aja kaken lakoni dosa aja kaken lakoni maksiat sebab anggar kula panjenengan sedaya niki nglakoni dosa nglakoni maksiat berarti beban yang dibawa perahu niki semakin berat kalau semakin berat siapa tahu nanti oleng setelah oleng kerem niki wassalam terbagi niki maksudnya ngoten kula panjenengan sedaya kangge meringankan beban sing digawa ananipun fa innal aqibata satemene fa innal aqibata karena satemene tujuan iku kuudun dalan ya fa innal aqibata sudah dalan iku kuudun angel wis galane ora ana jadi ibaratnya perahu berlayar di atasnya segara ke jero kue disertai dengan berbagai macam rintangan anak ombak, anak gelombang, anak tsunami macam-macam ini kan laut Pak cuman kalau kadang-kadang nggak bicara di laut ngomong sing kerja di laut kan dapat membayar awan bumi di laut bisa betah Pak panjenengan paling betah beli Pak aurora biasa menjalankan kulit di laut awan bumi ya kadang-kadang panjenengan nganggo kapal perahu anggar perahu kapal gede-gede kalungnya orang rasa kayak umat misalnya panjenengan sing merah mari Bangkauni ya kapal peri Jatra ya kapal gede anggar panjenengan sing Surabaya Madura ya Suramadu ya kapal Suramadu tahu ya Maring Bali namanya kapal kebiyen mau haji namanya kapal tidak Pak maring laut yang bulan sambungnya orang pere-pere anak gawa intik anak gawa terasi anak gawa sekaki orang tapi alhamdulillah awi tahun kira ya haji pesawat 74 ya ini sudah menggunakan pesawat ya. Jadi perahu bisa ketinggalan saya kira kalau perahu lah ibadah haji kalau saya ini jumlah haji ini yang mau diberangkatkan ada berapa ya 2000 sekitar 2000 ya 2000 orang ini tahun ini mudah-mudahan ini calon-calon jemaah haji kalian Sakulon tahun ini sangat berangkat amin ya robbal insya Allah berangkat 4 tahun ini ya. Kemarin Bupati Ida sudah menyampaikan ini untuk haji Kabupaten Brebes insya Allah akan berangkat berarti kena pandang beban dari COVID itu 2 tahun ya 2 tahun ini 2 tahun sehingga mundur terus ya sampai dulu makan terus meninggal nah,
Ya mudah-mudahan yang sudah niat untuk berangkat haji kemudian mendahului, mudah-mudahan ini keluarganya memang biasanya badalakan mboten panggih badalakan haji badal ya, haji badal. Saya kira sekitar berapa ya? Sekitar 8 jutaan Pak badalakan haji. Monggo sing kaya kita badalakan haji kapane ya monggo. Niki mudah-mudahan tahun 2022 calon jemaah haji terutama untuk kali kang sabulan ini saged berangkat. Fa innal akibata tuhudun dipatil ka fadhamil hamjati ain talu'a lamon yenta tutup akibatal jabali ing sempite gunung suubin kang angel. Jadi ibaratnya kula panjenengan sedaya urip ning laut ya tantangane berat nemen, kemudian begitu perahu sing berlayar iki pirang-pirang rintangannya, pirang-pirang tantangannya. Kadang-kadang orang sekedar ombak, orang sekedar angin, orang sekedar kadang-kadang ana tsunami, ana mani karang ya. Karang sing bisa numbuk mari perahu bisa numbuk akhirnya bisa pecah ya wonten iki. Niki resikone wong sing berlayar ning laut. Samanten ugi kula panjenengan sedaya sing gesang teng alam dunya ya tantangane kathah Pak. Wong wis penak ngari mangkat pan maring masjid pan majibit iki jebul sida ya. Karena dia primen panaya di panaya akhirnya gagal Pak. Apakah konten pas ngatakan tantangan urip itu menurunkan kan kadang-kadang mau berangkat kadang-kadang perutnya mules ya. Niki mulane kula panjenengan sedaya niki senyampang panjenengan taksih ditumpahi kesehatan dimanfaatkan Pak kesehatanipun wasihataka qabla saqami. Jadi kula panjenengan sedaya gunakan waktu sehate nyong kabeh sadurunge nyong kena sakit. Wong sakit kuwi memang regane wong sehat niku regane larangan Pak. Wong karo sakit niki wis gampangane wis pirang-pirang sing dirasa ya mulane muga-muga kula panjenengan sedaya niki dadi wong sing selalu sehat boten diparingi sakit boten panggih. Jadi angger kula panjenengan sehat insyaallah ya ibadah kula panjenengan sedaya niki bisa normal. Niki kula panjenengan sedaya niki dikengken jaluk karo Gusti Allah Subhanahu wa taala eda kula panjenengan sedaya niki dipun paringi sehat. Wa qarahaka qabla suhlik pergunakan waktu sempatnya nyong kabeh sadunya kula panjenengan sedaya kena kesibukan. Angger bicara sibuk ta setiap menungsan iki sibuk kabeh Pak. Dia wis pragat piye pengine piye wis pragat piye pengine piye lah pragat-pragate Pak. Mulane monggo panjenengan di naik waktu yang 24 jam iki dimanfaataken sing 24 jam niki dibagi telu panggih. Sing 8 jam niki nggo bekerja. Nggo nyambut gawe. Ibaratnya bocah sing sekolah ya nggo belajar. Sing 8 jam ani nggo tilem, nggo tidur. Sing 8 jam ani nggo istirahat karo ibadah. Iki Imam Al-Ghazali dibagi waktu sing 24 jam dibagi 3. Rata-rata 8 jam. Wong yang digawe 8 jam yang cukup apa ya? Ibaratnya tukang jam 8 sama 10, 11, 12, siji, loro, telu, 4 ya, sepakat bari. Jam. Ibaratnya wong sekolah ya 8 jam. Wong tilem sing normal memang 8 jam Pak. Anggar kurang sing 8 jam kadang-kadang ya YouTube-an Pak. Ya. Jadi 8 jam. Anggar kurang 8 jam ya siangnya panjenengan nambahin. Ajalan bulan puasa jam 6 esuk turu terus sampai jam 6 sore ya. Orang mikir orang apa ya dadine boto ya Pak ya. Niki karuan wong puasa wong turune wong puasa niki ibadah. Lah di luar wong turune wong puasa ibadah apa manihnya begawe wong puasa luwih daripada ibadah. Nah, jadi turune wong puasa ya mau soal ibadah tuh turune wong puasa ini ibadah lah yang gawe
panjenengan sedaya niki endah kula panjenengan sedaya niki boten istilahnya kapitunan monggo dimanfaataken. Fa inna umural akhirata sak temene mongko sak temene perkarane akhirat iku sabiatun kang nulayani bil bahri kelawan segara al amikun kang jero wa bisafari lan kelawan letungan al baidun kang ado wa bil antibata lan kang sempit apa asubun angel. Jadi ning laut dia termasuk ning laut Pak, apakah perahu kapal tabrakan boten Pak? Jadi laut amban semua lebih bisa terjadi tabrakan Pak. Berarti lautnya darahnya sempit Pak. Diniki kula panjenengan sedaya niki endah aja nanti nyok uripe niki saling bertabrakan, saling istilahnya saling berebut dan sebagainya. Likasratil awali maring akeh pekebu, yang maring akeh pekebu. Wa alis lan bersiakan sira al amala ing amal. Fa inna nakidul karena satune al mutawayyiru bainal husna wal qafi. Karena satune kang milang-milang al mutabbiu kang milang-milang al mutayu kang bainal hasani antarane bagus wal qabihi lan antarane akal. Di nyong urip niki diikuti antara bagus karo akal. Tidak pernah sepi dari bagus karo akal. Pasti pernah loro Pak. Anggaran syukur ya anak comberan. Anggaran amal baik ya anak amal sing ora apik. Niki pasti Pak. Azwajan jadi berjodoh-jodoh. Dengan berjodoh-jodoh maka kehidupan kula niki bisa nyaman damai Pak. Coba anggere Gusti Allah murid, anggere Gusti Allah dados menungsa niki lanang kabeh awadone. Prime Pak. Nang adu aparane kae. Wis dijumpai wis gapane wis digawe sedemikian rupa. Ana wong sugih, ana wong miskin. Angger wong sugih kabeh simpan diperintah sapa, Pak? Angger wong miskin kabeh simpan ngain sumbangan sapa, Pak? Ya niki wis ana jodoh-jodohne kabeh, Pak. Mulane kula panjenengan sedaya niki kantun bersyukur kali Allah Subhanahu wa taala. Fainana kita kuwatayu bainal hasani wal qabihi wa wallah. Basirun ainu taliqun wa muraqibun. Basirun tegese ningani wa muraqibun lan tegese niti-niti li jamil ahwal maring sakabane perilaku. Kula panjenengan sedaya niki sering niti-niti Pak. Arane muhasabah. Uripe nyong dititi-titi nyong ning masyarakat sebener apa dulu makan Pak. Dititi-titi dhewe Pak. Aja nanti kadang-kadang ana wong sing meneliti orang lain tapi dheweke ora gelem diteliti. Dievaluasi mengevaluasi wong liya tapi diri dhewe boten purun dievaluasi. Nah niki berarti ora pas. Ibaratnya kayak wong melihat gajah di telapuk mata tidak kelihatan tetapi semut di seberang lautan kelihatan. Jadi dosane dhewe sing gedhe ora katon tapi dosane wong liya sing cilik men malah katon. Niki ora bener Pak. Di mestine kula panjenengan sedaya niki kongkon muhasabah niti-niti awake nyong sumur semene taun ya mestine targete nyong enggak umur semene taun wis kaya ibarat wong wis tumanina ngoten Pak, wis tumanina. Aja nanti semakin tua maka semakin berkawaran. Qala Abu Sulaiman Ad-Darani tuba bejo kemayangan tuba untung banget liman kadhe wong tobat kang lakoni tobat sapa man tobat kang bagus sapa man khutbatan tingkah wahidatan kang siji fi umuri dalem umuren man la yuridu kang orang ngarapaken man dia kelawan khutbah
ilallah taala kecuali mari Allah taala. Jadi langkah kula panjenengan sedaya niki berarti kudu diteliti nyong mlakune ibadah wong tua mlakune semakin alon ya. Jadi wong tua ki mlakune kudu semakin alon, kudu semakin tumanina. Sebab kula panjenengan sedaya niki sebagai contoh, sebagai uswah dhateng anak putune nyong kabeh. Ya, sebagai contoh, sebagai pionir kangge anak putune nyong kabeh. Wama kudahulan gon ngalake sira kabeh. Qalu sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu akhlisil amal utawi baguse amal iku yajrika bakal nyukupi ing sira minggu saking amal al-qalilu itu. Jadi sing apik panjenengan nek ngamal iki sakitik tapi kontinu jalan terus ngoten Pak. Daripada main apa-apa tapi orang main maning ya. Jadi ngamal sakitik tapi tanggung terus istiqomah jalan terus niki sing sae. Wa qala syair furdun 'alan nasi ayatubu lakin natarki duluba aujaba. Furdun iku fardu 'alan nasi ngatasé menungsa ayatuba yen tobat sapa nas. Jadi kula panjenengan sedaya niki dikengken tobat niki hukume wajib, hukume fardu. Sing dosane akeh ya segera napa mali niki di saat-saat Ramadan, di saat-saat 10 yang terakhir niki kula panjenengan sedaya harus mengencangkan tali ikat pinggangnya ya. Jadi ikat pinggangnya semakin dikencangkan. Aja nanti malah tinggal perakat ikat pinggangnya malah dikendoni. Artinya apa? Lah pirang-pirang perbuatan dosa ini orang pas Pak. Jadi semakin puasa hampir selesai, ikat pinggangnya kula panjenengan sedaya iki dikencangkan. Lakin natar kok, tetapi tinggal al-dunuba ing dosa iku aujabu luwi wajib. Jadi tobat ke wajib, ninggalna dosa luwi wajib Pak. Jadi nyong tobat hukumnya wajib, ninggalna perbuatan dosa luwih wajib. Jadi aja nanti dosa kula panjenengan sedaya niki jor klowor Pak. Padahal kula panjenengan sedaya niki uripe nyong kabeh niki di samping angsal ganjaran tapi disertai dengan perbuatan dosa. Matane nyong mendeleng sing ora pas, sikilaku nggo mlaku sing ora pas, tangane nyong nggo ngambil sing ora pas. Kemudian telingane kula nggo midhangetaken sing ora pas niki serba dosa. Mulane nek kula panjenengan sedaya niki kepengin ya endah anggota badane kula panjenengan sedaya niki mboten kenging dosa ya kudu kula panjenengan sedaya niki kudu menjaga. Sikil, tangan, mripat, telinga dijaga aja nganti anggota badan kula panjenengan sedaya niki terbujuk dari perbuatan dosa. Wasobru tawi sabar fina ibati ing dalem milang-milang kang ina iku suubun angel. Sabar niki ya perbuatan sing angel Pak, wong sabar ya. Jadi sabar niki memang sabar ya, sabar. Sabar niki berarti menerima apa adanya ya. Tapi disertai kelawan usaha Pak. Menerima apa adanya tapi disertai kelawan usaha. Lalu kita sabar dan juga kayak dia orang sepuluh ibadah kesan Gusti Allah. Itu disabar Pak. Dia wong lalu Pak. Jadi wong sabar niki menerima apa adanya tapi disertai dengan usaha. Yang ini sabar. Wong kan ujian ya sabar tapi disertai dengan belajar. Ya. Dengan kegiatan-kegiatan sing bisa meningkatkan prestasi. Niki sabar. Makanya sabar as-sabru salah satu. Sabar niki dibagi telu. As-sabru indal musibah, as-sabru indal tarku dunub, indal tarku awamirillah wasabru afalu awamirillah. Jadi sabar melaksanakan perintah Gusti Allah, sabar ninggalaken larangan Gusti Allah, sabar nalikane kula panjenengan sedaya kena musibah. Jadi anak telu ketika kula panjenengan sedaya kan melaksanakan perintah Gusti Allah sabar ya. Sabarnya primen kau kan sembahyang itu memang kudu sabar ya. Wastainu bisobri wassalah.
Wasta'inu pada jaluk kapitulu sira kabeh bisobri kelawan sabar. Wasta'inu bisobri wassalah ketika kula panjenengan sedaya melaksanakan sholat. Sholat ini memang sudah disertai sabar, Pak. Orang sabar primen panjenengan lagi sholat. Barang sholat, tengah-tengah sholat anak tamu tok pintu. Assalamualaikum. Terus jenengan batalkan apa jawab, Pak? Di tengah-tengah sholat anak tamu panjenengan wis bisa. Mulane iki agak tamu kudu pada bae ngerti nek Pak ya. Tamu niki memang kudu duwe kode etik pengertian, Pak. Nek panjenengan dari tamu untuk pintu sing telu ya mandek mimin Pak mandek. Bukan baik tuan rumahnya lagi sholat atau lagi di kamar kecil. Ngoten Pak. Anggap pada ngerti kepenak Pak. Aja nanti panjenengan dari tamu karena wis pintu untuk orang dibuka pintunya ditendang. Niki orang pas Pak ya. Anak aturannya Pak. Jadi ketuk-ketuk pintu mandek, terus mengko anggar wis mandek, engko bukan lagi sholat, lagi apa lagi sholat orang kan jawab. Tok assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya batal lho Pak. Batal Pak ya. Jadi anggar panjenengan anak tamu ketutup pintu kemudian panjenengan jawab salam wis batal. Walaupun pada bahasa Arab bebas. Apa maning waalaikumsalam yang kalimat mung niki nun wis batal Pak. Iki wong sembahyang kudu sabar. Jadi wis sabar sampai prakat. Sawise prakat tembe nemoni mari tamu. Ngoten Pak nggih. Wasta'inu bisobri wassalah. Kemudian sabar anggenipun meninggalkan larangan Gusti Allah. Apapun yang dilarang oleh Allah itu sabar untuk ditinggalkan. Kayak ucapan-ucapan sing kasar, hasu, dengki, iki kudu sabar. Nomor 3 wasobru indal musibah. Sabar nalikane kula panjenengan sedaya ketekan musibah ya. Musibah kuwi warna-warna, mungkin musibah keluarga, mungkin musibah paring ora panen, bawang ora panen ya. Aja malang lalu lah nemu bawang rong bau ora panen akhirnya bunuh diri bang minum dus buan. Ya wis bawang ora panen bunuh diri hukumnya apa? Bunuh diri hukumnya haram ya. Bunuh diri hukumnya haram. Jadi berarti imannya boten wonten Pak. Mulane monggo kula panjenengan sedaya iki aja nganti wong ninggalaken mari sabar. Wasabru finna ibati suubun angel. Lakinan tapine fauta sawabi pote ganjaran iku asabului angel. Wadahu utawi mangsa fisorfi dalam perjalanane iku ajubun gawokaken. Lakinna waflata tetapi laline waflatan nasi laline menungsa iku ajabun luwih gawokaken. Jadi menungsa iki pasti duwe tempat sing lali kaken. Wa kullu ma qad yaji'u kuruban. Wa kullu ma utawa sama-sama barang qad yaji'u kang teka pemak qaribun per. Wa kullu ma qad yaji'u utawi sekabane barang qad yaji'u kang teka iku qaribun per. Lakinal mauta tetapi ne mati mindaka saking mongkono-mongkono makot yaji'u iku akrabun per. Ngoten Pak. Barang sing panteka kowe perep Pak. Ki puasa wis pirang dina nggih Pak? Salipun dina. Berarti kok tanggal 30 berarti badai. Berarti kurang pirang dina Pak? Salah dina. Perep Pak ini sampai dina perep Pak. Jadi sesuatu yang akan datang itu dekat. Tapi luwih perep maning kula panjenengan sedaya menghadapi yang namanya kematian Pak. Mati kuwi luwih perep maning Pak. Sebabnya apa? Sebabnya mati niki memang rahasia Gusti Allah. Siapa tahu bar ngaji yang meninggal. Oli apa orang kali Pak? Oli. Malah jaluk kayak balik jaluk kayak. Jadi sesuatu sing panteka kowe perep lan sing arane mati kuwi luwih perep. Jadi
Niki maksudnya wonten Pak, endah kula panjenengan iki wonten persiapan Pak. Aja nanti nyongpan menghadapi mati belum ada persiapan. Niki ibaratnya kula panjenengan sebelum niki mempersiapkan bahwa kematian itu memang lebih dekat. Qalu dahru fi sarfi ajibun anna zamana satemene zaman kita wajruhu ing dalem obahe bil umuri kelawan perkara al hadisah tukang anyar iku ajibun gawokaken. Perkara barang sing anyar kepan gawokaken. Gawokaken iku gambar ngajibaken lah gamane. Wanana kharaja sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalam dina wawa to yaum iku akhoda wong kang ngalap biadin kelawan tangan abidarin kelawan tangan abidarin faqala ya abadarin ya abidar alimta ono ta ngerti sira ana baina aidina satemene antarane tangane sira akobatan ing kangelan akobatan ing perjalanan udun kang kangelan. Jadi nyong kabeh niki urip niki kudu menerima ya wajarlah sing namine kangelan niki memang mesti akan ketemu Pak. Tapi panjenengan aja ora usah putus asa. Fa inna ma'al usri yusra. Jadi menungsa ini pasti akan berhadapan dengan sinarnya kangelan Pak. Orang ini gampang kabeh. Tapi yang kula panjenengan sedaya wis kangelan ditekuni, dijalani insyaallah akan menemui yang namanya kemudahan. Fa inna ma'al usri yusra. Fa in anak berapa kali itu? Inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra niku ping 3 Pak. Jadi kula panjenengan sedaya niki anggere kepengin gampang lewat kangelan bikin Pak, ngoten Pak. Laka wong sugih tanpa perkasa, laka wong pinter tanpa belajar, laka wong istilahnya Pak terakhir dulu berenang-renang ke tepian. Kabeh panci lalu lewat perjalanan, lewat proses, boten-boten sing lewat bin sarabin, ya boten-boten. Di pulau panjenengan sedaya niki kabeh lewat proses perjalanan. Baina idina kuudun layas kudua kang orang munggah illal mahfuna kecuali wong kang ngentengaken. Dadi nek kula panjenengan sedaya niki kepengin kangelan, insyaallah kula panjenengan ke depan akan diringankan, akan dimudahkan. Qala maqam dika rajul sapa rajul mulana ya Rasulullah aminal mukifina khono toh wong kang ngentengaken ana utawi ingsun aminal muskilina atau minal muskilina atau wong kang ngapotaken kala moko jeng Kanjeng Nabi indaka ana to ing dalem sanding sira apa to amun utawi pangan yaumin ing dalem dina iki kala maka jawab na'am. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'amul hadin ana ta panganan ing dalem esuk kala na'am. Jadi niki rumus ngoten Pak. Angger panjenengan pan bisa mengetahui nyongge termasuk wong sing enteng apa wong sing abot niki diukur dengan bentuk makanan. Ki nyong go mangan esuk kira-kira anak apa ora. Ki nyong go mangan saiki anak ora. Wa tawaman wadin qala na'am. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ta'amul wadin utawi panganan wae sukola. Maka jauh rajul tak boten. Jadi angger wong sing nrima dia wis ora, tapi yang memang abot Pak. Wong sing nrima niki ora usah bicara panganan untuk hari esok Pak. Tapi wis nggo dinake bae. Jadi misalnya dina Sabtu nggo Sabtu ora usah bicara niku. Tapi rata-rata kan pulau panjenengan kan program panganan, program kan kadang-kadang maksudnya ngoten Pak. Syukur-syukur ya, syukur-syukur memang nyong ora usah luru tapi
Terus pokoknya usahane dong nggo dinakit wae maksudnya Pak. Ki wong sing terima. Tapi memang abot Pak. Rata-rata mboten saged. Rata-rata panjenengan itu yang dina esuk wae sumani kadang-kadang malah 2 tahun. Nah, tapi cek istilah melatih awake kula panjenengan bisa kok ora. Tapi rata-rata kalian mboten saged. Rata-rata bisa. Wa ta'awun badiwatin qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau kana lamun ana indaka ing dalem sanding sira ta'amun panganan salah sati ayamin ing dalem 3 dina kuntak moko ana sira iku minal muskilina golongane wong sing abot. Panganan sing mbok persiapan dibayi iki termasuk golongane wong sing ya wis. Ya betul sakit tapi kan beusami. Jam lagi menguji ya, tapi memang istilah pangkat kula panjenengan kalian betul sakit Pak. Dereng sakit. Dereng sakit. Kadang-kadang anak wong sing ora mikiri panganan ya anak orang wis harganya anak ya memang pangkatnya wis pangkat Pak. An badil wa rahimahullah taala arba'atun minal qisali patang perkara hasanatu wa huwa ma yuta'allaqu bil al-matu fil ajal wa sawu bil ajal walakin arba'atun minha ahsanul haya minha sanal baiku ahsanul haya. Pertama wong tuwa niku kudu diweni mirang isin wa nikbatun nafsi munduwe awak-awak kambing saking minal laumi saking maido fi dalam syai minar rajuli saking wong lanang husnun walakinahu. Dadi niki pertama kula panjenengan sedaya niki kudu istilah duwe tingkah laku sing apik mboten panggih. Dadi wong murid niki dilihat dari sisi perilakunya Pak. Kanjeng Nabi mawon di alam dari Gusti Allah Subhanahu wa taala bukan karena pintere, bukan karena pandene, tetapi wa innaka la'ala khuluqin adzim. Gusti Allah ngalemani Kanjeng Nabi niki karena etika moral. Kula panjenengan sedaya iki wis insyaallah angger kula panjenengan sedaya dadi wong sing apik akhlake Pak. Wong sing apik akhlake insyaallah ning dunia yang mulia ning akhirat yang mulia. Amin ya rabbal alamin. Saat ini memang kelihatan sekali bangsa kita ya, masyarakat kita sudah banyak yang keluar dari rel yang namanya moral, yang namanya etika. Wingi-wingi mawon ana demo sampai wong dibunuh ditelanjangi Pak. Sangat luar biasa. Ini ya Pak tanggal 11 April ya, puasa-puasa. Itu orang Indonesia Pak, di Jakarta. Jadi hari siapa kayak? Siapa Pak? Ya, sangat luar biasa. Orang Indonesia yang punya orang. Nah ini disenyalir ya termasuk sama-sama Islam ya, tapi Islam yang memang mereka itu adalah radikalisme. Nah ini kalau pun bolak-balik panjenengan agar pengen nyaman, keluarga damai, anak-anak jenengan coba diperhatikan. Jangan sampai anak-anak pulau panjenengan sedaya ini terpengaruh dengan aliran radikalisme. Wong-wong sing keras Pak. Orang dia orang. Ini yang berpengaruh sekali. Sekarang ini sudah merambah ya. Panjenengan sudah banyak dimasuki dari mulai apa saja ya. Dari pendidikan, dari kabeh makanan dipengaruhi dengan istilahnya aliran-aliran yang monggo panjenengan bisa memilih dan memilah Pak, sampun dicampur aduk. Ini terutama yang kaitannya dengan moralitas, dengan etika, dengan akhlak. Dan yang jelas akhlak ini punya peran datang kehidupan itu panjenengan. Wal adlu lan adil. Adil ya, adil ini memang kula panjenengan sedaya menerapkan sesuatu ini harus bersifat adil. Minggu li ahadin husnu walakinahu minal amri. Aidawul wilayah wa taubatu lan taubat nyong kabeh niki untuk dadi wong sing tobat marang Gusti
Gusti Allah. Tobat niki aja diundur-undur ya. Di kula panjenengan sedaya iki kedah sering ya nyong tobat niki kan berarti kula panjenengan sedaya nyuwun pangapura maring Gusti Allah. Wal judu lan loman. Ai afadatun ma yang bali li audin. Wong loman iki minal ahliya saking golongan wong sing suci. Husnu hasanun niku apik walakin tetapi ne husnun iku minal fuqara saking golongan wong fakir. Jadi kula panjenengan sedaya walaupun istilahnya kemampuannya terbatas, wong kabeh niki endah dadi wong sing loman ya. Sebab wong loman iki adoh saking neraka perang maring swarga. Amin ya robbal alamin. Mugi kula panjenengan sedaya napa ingkang kula panjenengan sedaya lampahi niki teng alam dunia untuk menuju ke alam akhirat betul-betul diperhatikan, didesain ya, diprogram sehingga ketika kula panjenengan sedaya wangsul teng alam barzakh meninggal dunia persiapan sudah matang. Amin ya robbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Asyhadu an Allahumma taqabbal siyamana wa ruku'ana wa salatana wa dadarana wa qira'atul Qur'an wa ta'awudana fi syahri Ramadan ya Allah. Allahumma anzil rahmatan wa maghfiratan wa syafa'atan wa rahmatan fi syahri Ramadan ya Allah. Allahumma yassir umurana fi dunya wa fil akhirati ya Allah fi syahri Ramadan ya Allah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi subhana rabbika wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbi Mustafa